Ah!
Maksudmu ki nyapa? Mikir si tongkas mas.
Nyapa? Iya, Andre. Tanggapan dadakan tapi. Dadakan iki aku Mbah iki. Kuri dingi mara ning omahe Mbah Dar. Badar? Esuk-esuk buka Mbah Dar. Nyapa kuwi? Le sesuk reokan. Langsung muni kok. Langsung ditekakne reok. Tepuk tangan untuk Mbah Kuri. Wong iki lek cinta budaya iki Mbah Kuri. Ya Mbah Kuri iki ya. Luar biasa. Iso wonge sedekah, wonge nyenengne masyarakate kaya ngene iki ta. Guyub rukun iso tumplek-blek dadi siji. Domongi to, Andre. Sangka kono ki lho, bubukan karo mbak-mbakan ya enek ya. Domongi ae. Sangka kene mas-masan karo kakek-kakekan ya. Domongi campur ning kene. Awak dhewe diceluk Mbah Kuri ora kur ning kene tok. Domongi Ning Jenes ya tahu. tahu. Ning Blitar ngene Gus Ikdam kono ya tahu lho, Andre. Mbah Kuri iki dome cinta budaya iki kaya Mbah Kuri lho. Lah iya ta. Ora enek acara pokoke reokan. Pokoke. Adek iso. Prei jegek Mbah Kuri ya iso. Oh iya. Adek dikon maju, Dre. Iya. Ya sing tenanan ning kene adek iso. Ya ya no awak dhewe. Mosok keringetan sak impli wis. Ukur-ukur Ya. Ya Terus nih iso. Ayo. Ngan, Yan, Bayan. Yan. Ngen-ngenmu iki pito, Yan? Wong bayarane sik diutangi lah dhewe iki. Lah kok malah juwi, Puk? Oh. Lah yo ora komplit caese kaya ngono to. Lah wong mau ki turah soto loro ning kono kaya pecah beling mlebu ning soto ki ra sida mangan aku roke. Sidone jukuk sosis ki lho arep ora kowe iki. Aja kaya ngono kuwi. Nyapa? Anu. Pak, mangke anu nggih kalih nika nggih. Yo kowe jare, Dang. Enggak. Lah kowe iki urung salto wis. Ate wis pangan sosis ki piye? Yo kowe jare. Gerakno, Dang. Ayo. Ayo, wak. Ayo, luak kae.
Bebek. Ora lho. Ngono iki mbok aja diceluk tok. Ngapa? Ya diparari ana to kok. Ora wengke wis tak kandhani lho bebekku cinta. Ngapa? Wong ning omah ae Mas ki lagi kerja. Ana iso. Kowe iki ning omah maem turu ngono ya wis lemu. Nek iso kowe iki lho. Ana iso ora usah ngetutne aku. Ya digandeng to jare. Gelem rene apa ora? Nyapa? Kowe kae kekasihmu. Apa dijak wegah kok. Oh. Lah piye to, Andre? Ora apa-apa ben delok awake dhewe kok kae. Ya, ora apa-apa. Heeh. Kae rak pasanganmu. Ya, Aku ya duwe pasangan dhewe, Di. Andre. Tak dudohi iki. ya dan. Di, oh kuwi. Di. Iki tok tak sawar grene iki to ngene. Iki ngene ae lho malah menak. Hei. Umpama apa delokan to? Wong kowe jejer ngadeg ora patut lho. Sitok kopi, sitok susu lho. Sitok bleketek, sitok dadi susu. Rupamu lho delokan. Lah rupamu ora patut. Lah rupamu dhewe iki lho delaken. Lambe iso ireng kaya ngene iki. Nyapa? Ora. Piye karepmu? Iki rak ya pasang aku ki ndak-ndake rak ya ngene-ngene to, Andre. Contohno aja le. Lah iya lho. ayo. Contohno sing Iya, apik. iya. Kamu kok romantis banget sih. Aku mau dong. Mau dong. Awake dhewe kan si jeding. Kamu mau ya si jeding? Lah wong siji edeng lah wong klambiku tak buak ning kono ki karepmu piye? Di. Udu kae ngawur elek klambiku nyandi jale. Klambiku nyandi. Loh, Di, Pak. Deh, teng mriku to. Kula ki lek dibuak tok buak ora aku. Lah, mau tak buak le. lambemu aja sok ngono kuwi. Lah ora ro. Lah jare saiki jukuken ngono. Ora iso ya siji kok. Loh, apa dhewe ganan kreatif iki sak ora-orane ya iso jukuk. Kowe ngerti, Bro? Nyapa? Wong ning kene iki awake dhewe ora entuk gawe rompi, ora entuk sembrono. Lah Ning nyapa? kene kudu sing priben ning kene pondok, Dik. Awake dhewe ngene ra oleh ndak dhewe sing kudune. Arek iso. Lah ndekno. Lah ngawur rek.
Oh, cara Jawane menutupi aurat. Iya. Kudu kreatif lho ning kene. Iya, Andre, iya. Apik. Ya jare joget tok karo Wong ki tutupan iki. Apa jenenge? Apa Jantel nih? iki ning ngedrik aja kaya ngono iki pondok, bukan mukrim ngono kuwi ya iso. Lah kudu delok kene. jare